Ayo Cak Wid, semangat Cak Wid. Kapan meneh? Penutupan ya. Mari ngono sepeda itu mbak resik di laminating wis posoan. Oh, kok sadar-sadar. Rai-rai. Jos. Main aman ya bos. Main aman. Aman terkendali. Putih jelongkop. Hancur jalan nih bos. Muncrat kabeh. Aduh. Pedat loro rujine. Adik terus ora. Lihat. Amane dalan nggak mau dan manyung. Iki janjok nang ndi ya celak-celak gak mau jawab e. Nyong nang ndi iki meneng. Lah wis nang ngarep ya. Wis sadar. Kampunge titik ya. Nek aku mang worot bekan iku, Mang. Ayo langsung, Bang. Wis, ketno. Ketno. Aduh, pegel tanganku. Ayo. Rem ngarep aja dikublas lho ya.
Tolong rek. Si. Ayo. Kon keliru ngerem. Serut. Wih, sampai roboh rek to, Bro. Sabar. Kamu gak onto. Aduh, sabar. Yo Rito iki aku yo kena iki bocah. Aduh cowok. Yo. Awakmu iki apa? Aduh, cancuk. Rito. Yo. Ro nek Rito ro. Tanganmu. Ditutup nih. Sik ta lah. Sik iki lebono kono. Tak songgo ambek sikilku, Sur. Ayo, dikeren. Ayo. Sik. Kan keren ah. Wis. Remmu ngeblus ta. Aduh, tak iki. Si. Bunyi sih. Wite sampai roboh, guys. Itu bro. Iya. Kendadaan. Remmu ngeblus. Masih derem yang ngosek, Mas. Iya. Ngatasi. Ojo dielos rek, teko ndukur rek. Tak rem. Guys, rek tetuban. Aduh, guys, kena rit, guys. Guys. Hancur, guys. Aku wis nang jurang ya. Aku ya sorry, Mas. Mas, kembali, Mas. Mencolot, guys, kok kene, guys. Berasa iki kudu. Fatal. Jadi fatal. Helm guys, aman guys. Tapi awakmu gak ono sing anu gak? Hah? Empuk. Cuman berat kabeh soalnya. Ya padha iki mah tak berasa Rito ya anjir. Kudu menggok lho. Iso tekok kudu slut. Kon kejat no ya. Aku dhewe nyosot lho. Apa guys, kok iso tiba guys? Ngateri. Enggak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Tragedi sebelum bulan puasa. Loh, mancep kabeh rine. Iya. Oh, iki. Rasa ut iya. Metani rek. Aku wis pikirku pahe nang jurang iki wis jelas iki. Kon mikirmu ngono ae. Remmu gak makan blas apa piye to? Makan, tapi salahnya aku. Iya, podo. Ayo lanjut. Mari njelungup. Mari njelungup guys, kepoyo areke. Areke kepoyo mari njelungup.
Rupane sepeda ya. Muta. Piye, Cak? Ampun rasane. Lemes. Lemes. Lesu wae, guys. Nah, iki. Mari gelondong. Mari nyosop. Misi tenaga sik, Lur. Mantap. Onde-onde. Sampai jumpa di sepedaan bulan depan. Libur dulu puasa 1 bulan.